dan Kresna Singo Kencana. Beri tepuk tangan yang meriah. Wah, rambe kakak adik-adikku di ois. Wah, iki ana apa? Manungsa padha panik klumpuk. Wah, ana kalangan gede mangapa-apa kakak. Wah, yen mengkono di monggo sadhewe kaping panglipur adu mek kadang sampeyan sedaya di. Nggih, kakak. Saben kono ora mung sak dhewe iki. Akeh kadang saka paguyuban sak kendal. Padha pating klumpuk. Anggone panglipur. Waspadakno Kang Pramono, sapa sejatine aku. Jadi, pangestuku Tamanono. Pak pundi kanggo jimat kakak. Oi, ha. Oh. Oi, ha. Ayah. Ayo. Awas. Persiapan Turangga Muda Lumansari dan Wahyu Budaya Tempel Bumi Ayu. Persiapan atau yang selanjutnya Turangga Muda Lumansari dan Wahyu Budaya Tempel. Sumangga. Wah.